kasih dari sosial masyarakatnya tinggi kan. Orang mikir bisnis ae wong ya. Nek yo ngene iki ya. Ora mung golek donya. Wong donya mati ora digawakne ora dirukne lho. Paling digawakne ya mikae pesten. Iya. Tapi nek nyang warung ora nggo duit ya gak. Iya nek nyang warung ora nggo duit ya ora wani, kuwi jenenge wong nekat. Mosok nek warung tinggal KTP, bayangno to. Anu atine wis bening. Iya. Elek teko iki kok. Piye Mbah Dar? Atine sing bening, Mbah. Sopo? Elek ajare atine sing bening. Tenan. Dadi wong urip kok yo wing merlokne uripe ae yo. Sing atine. Piye, Mbah? Piye, Mbah? Piye? Elek wonge atine bening. Lah iya, aja dipandang sangka muka. Heeh. Dipandang sangka piye ning ngono. Atine ya. Ketik apa elek, nek becik mesti ketitik, nek Allah mesti ketok. Oh, ngono ya. Maksudte nggih, untuk kata-kata hari ini. Dalil. Nek sarapan tah ya mundak semangat cara ne. Nek ndongeng. Sarapan ya rokok ae apa? Surya. Betul. Betul, betul, betul. Ra ketang yo juga. Ngerae, Mas. Wes CR Mbah, we nyanyi dedakan kok. Bar pitulasan HP-ne meledos. Aku ya tak ketok nih wajahku bentar ini rasanya nyambut gaya yang gayan. Wajah baru. Seragam karo kaya Pak Kadi kae. Seragame. Ora semayan jane. Terus seragam padha ganteng e wong loro. Kae Parno. Ono. Aturé modalé pacul kayak aku modalku HP ya tak ubah nih Mbah Dar. Iya, lha piye jare mung elek wonge apik atine ya. Ya. Oke, suwi-suwi ya semplang baturé tenan nek dolanan HP ae ora nyebut gawe. Shooting. Sah yen duwene HP ya diubah nih HP sarung. Wis sah duwene ngono. Iya, wae piye no. Wae piye. Wis. Okay.
ngomong ngecat gitu. Ngomong sudah tahu ilang. Oh, apa wis tandang Mbah ngono lho Mbah. Rahman, apa wis tandang nyekel gancu jian woi. Batu re tingkel-ingkel cara nune. Batu re tingkel-ingkel. Dihitung saja ya. Kiki ya tonggongan ini. Nanti ramun itu ya aku. Nah. Wis pedot Mbah, tunggak ya Mbah. Pedot ya. Yo, yo, yo. Umur sejak lima ada ngeyes. Sik ngeyes ya. Bisnis iya, kerja bakti mangkat nyeng. Kerung kentongannya wis langsung. Celurut ngono krung kentongan. Wong 70 lingkung anu rupen dong lingkungan ora sangka ngene dhewe kok. Wong gak wong becak kok ilang kan. Ilang Mbah isin karepe dhewe jarane. Iya. Meblak meblak kaya anu kaya wedang. Ulap apa Mbah? Iya putih. Nah, putih. Ane iki lur mangkuli nongko ning pinggir telaga lur. Ya iki yang ngikuti. Lingkungan, lingkungan lho yo pakule yo praise kerja bakti bareng pasitare sosial masyarakatnya tinggi an ora mikir bisnis ae wong yo bisnis yo ngene iki yo ora mung golek donya kok donya mati ora digawakne ora dirukne lho paling digawakne yo mikae peten iya tapi nek nyang warung ora nggo duit yo gak iya nek nyang warung ora nggo duit yo ora wani jenenge wong nekat. Masa neng warung tinggal di KTP, bayang lo dah. Dagelan TV. Masa neng warung ni butuh KTP, butuh cuit. Menunggu orang di bayang ni sih antek jeru. Ya sosial, ya bisnis ya Mbak. Ngomongi ya. Jadi kehidupannya kelengkap ya orang ni. Cara ming abot sih cara dipikul. Ngono kuwi sih ya ditonton wong sak anduk-anduk ngodah ngono kuwi. Dadi Mbah Sidar ki ya wis wong sepuh tenan, kena iki pitakonan. Buktine ditakoni ya nyauri. Nyauri ya teteh ya. Nah janto sik grodah-gatune ya teteh. Kaya nek masalah wajah ki elek ra apa-apa, penting atine apik. Iya, nek wajah ki minggir. Nek wajah ki sekarek nemu sak leh wae ya, Mbah. Nemu. Penting elek kan genep. Ngeran sing nyeta sing gawe kok. Ora iso gaya api eleke kok. Iki rega nangka piye Mbah? Iki api apa anjlok? Alah aja diomong nek rega nangka iki dino, pokoke kaya disumpet. Karek wolo-wolo kuwato ya Mbah. Iya, lha piye ya duke. Rega mundak, rega mundak. 17-an ngalih lingkungan bodho rame lah. Ndangdutan ya Mbah. Suara mangan nangka goreng. Nyapa nang tlaga ya nganggur. Ora wong penting-penting kuwi. Iya. Hae hae. Dan diketokne Pak Mun iki. Pak Mun iki nek jak omong iki gak patek genah, tapi nek nyambut gawe ra leren, bature leren iki mempeng nekne. Mempeng nek nang. Bature mempeng wae bali. Rapane nek nang yo. Bature dhewe neh gawane. Ngudeli bajar. Iki bener-bener bajar. Ugel, lha nek kuwi ada diomong. Del, wae. Sepro pener ngantemne nek ora pener ya pedot jebol separo ya rugi aku sing rugi sing ngendi. Waktu dulu. Waktu dulu.
Wecane pom-pom. Iya. Jeng melampah malih.